nembe krungu niki Pak Bu nggih. Sak joke niki lho pentas teng mriki bose nek nganake hadiah wedhus babon. Kadiane yo. Iku hadiah kanggo apa, Mas? Lho, jenengan setuju napa mboten, Bu? Nanggap ketoprak lengan Mandawa angsal hadiah wedhus tunggal setuju mboten? Setuju. Ning ana syarate. Dadi ana syarate. Ana syarate. Untuk hadiah wedhus nanggap langan Mandawa. Ya. Nah, ana syarate. Ana syarate. Syarate iki apa, Mas? Nek wis nanggap ping 18. Ngene kok ora mangkelno wong. Kowe tak ndungokno tenan-tenan. Lho sapa ngerti nek ditanggap ping 18 tenan bagya ben tampil wedhus sitok le. Ngono. Ora masalah Mas Bergo piye wae iku jenenge hiburan. Ning kono-kono wis apa iki sumebar hiburan ketoprak iki luar biasa. Ya. No, daerah Jepara, daerah Pati, daerah Tayu, pokoke meluap ketoprak saben pendak apit mesti nanggape do ketoprak ngono kandhani. Mergo wong kene iki seneng karo kabudayan Jawa, Mas. Iya. Khususnya ketoprak. Lah iya toh jenenge wae wis ketoprak. Ketoprak kuwi ana artine. Wah, lho iki dagelan pemecah rekor iki. Kok pemecah rekor iki? Lah nek ana ketoprak ana tegese iku nek ketoprak tegese piye, Mas? Ana tegese dari 3 suku kata keto karo prak. Nek sing pertama kekompakan harus bisa dijaga. Kekompakan harus bisa dijaga mergo iki mono wong pirang-pirang anggotane metune bareng-bareng wujute kaya penak dirungokno, ya penak dipandang, ya cocok ning ati. Cocok mergo ketoprak iki wong akeh kudune kompak. Ketoprak ra iso mbok nyangi wong sithik. Ora iso. Nek mbok nyangi mok wong papat iku jenenge gak ketoprak. Apa iku? Wong main remi. Tak wampung aku remi barang. Iku sing Lah ana sing sing nomor 2 tontonan kudu iso dadi tuntunan. Betul. Lho aja mung tuntunan sing bakale dadi tontonan. Ah kleru iku. Mergo saiki kasus wis akeh, berita wis menyebar. Nuwun sewu contone kaya ning daerah Pati ndek nganane. Kuwi ngenane ana. Iya, tuntunan dadi tontonan lho. Lah kaya ngene iku lho mesake sing dadi korban nggih. Nah, mulane hati-hati najan tontonan kados kula ketoprak ngeten iki muga-muga iso dadi tontonan. Amin. Allahumma amin. Don't look the book from the just cover. Iki ana gedebuk-gedebak iki gak ero nek kowe. Don't look the book just from the cover. Iku apa tegese iku? Sing ro sapa? Aja ngono ah. Kowe ngucap kudu ana maknane iso maksude lho. Ana maknane ana tegese. Tegese piye, Mas? Don't look the book just from the cover. Lho artine aja mung delok saka sampule, delok isine. Oh, dadi aja mandang rupane, aja mandang pawongane, sing dirungokno iki tembunge sing menungso ning ati. Isine ana sing penyeramah apa penjelasan sing luwih bagus. Iya. Aja kok ambak-ambak ketoprak, alah ketoprak ning kono syirik, ning kono bid'ah, ning kono haram. Makane. Lho aja didelok ketoprak ning isine. Isine. Sing apik ayo dienggo, sing elek ayo dibuang. Cocok nang ngene iku. Cocok. Kaya aku barang ngene iki wis tau nglakoni. Lah nek tau nglakoni? Aku kan mituhu karo dawuhe Mbah Kiai, Mbah Ustad. Mergo ayo padha ngagem barang sing apik, ninggalke barang sing ala. Wis pas, Mas. Wis pas. Pas Jumatan iki mang. Ya. Aku nganggo sandal elek, japit sisane pedhot pisan. Ngene iku tak tinggal terus aku nganggo sandal Kervil sing isih anyar wapi tak go mulih. Lho, sandale sapa? Yo gak ero aku ah. Lho iku jenenge maling kowe. Lho kok iso maling? Lah sandalem japit elek mbok ijol sandal Kervil. Mergo aku ngugemi dawuhe Mbah Ustad kuwi mau. Piye? Ayo dulur-dulur padha ngagem barang sing apik, ninggalke barang sing ala. Lho, iya ta ora? Lho ninggalke barang sing ala ora terus sandalem elek mbok ijol sing apik ngono ora. Dadi tegese kelakuan sing elek ditinggal, kelakuan sing apik ayo dienggo. Iku sing to. Saiki sing prak. Prak sing gurinan. To karo prak. Sing prak ki apa? Prak iki praktis dan ekonomis. Oh, bisa ditempatkan di mana saja kaya awan iki ning ngarepe nggone petinggi. Genek. Kadang sesuk iki ning lapangan. Yo kena. Kadang sesuk neh ning ngawur kandang wedhus. Bolak-balik. Ora masalah. Praktis ekonomis ketoprak gawa marik-marik. Sanane digawa Mas ya. Alas digawa. Segara digawa. Ngono pirang-pirange. Omah apik digawa. Gebyok digawa. Aja meneh kok ngono. Kewan-kewan sanane ana kabeh kebun binatang diborong karo Pak Bagio. Diborong kabeh? Macan, ula, gajah, wah sak penunggalan teko kabeh iki mau. Iya. Ayo mulan mbok anggap
praktis iki mau. Praktis dan ekonomis. Sing penting ketoprak iso nyenengke karo atine dulur-dulur ujung watu kene. Bener. Ya, iku kok sapa ana tamu ana surat